kanggo Mama Jidakir Mimi Jarum Papai Jaki bekas tuan rumah serang Masoo Yayuaan Mimi Bayu Negeri Nok Ajeng sing duwe wilayah Blawangan sing paling jaki. Sunggar penangis nangis ning sapa sing kula sayangi wis adosi mata tang pinaluri selalu bisiki duwe dedeman beli kudun duwe Gondok aja sing paling cantik sing dua wilayah pelawangan gagah seati langkah sing baru batin kesumbat ngejerit primuning suratan takdir nasib diri salah demeni wong duwe rabi Bosena Jaya Papai Priski sing duwe Gunung Sumedang sareng mantu galak Mamai Bayu panas hati nahan lara rasa peri nambah dina ngaram gati jana masih cinta kula rela menderita asal kakak bahagia kadar rindu sering kangen demene wis kedrawasan Bosena Jaya raga seati langkah sing berung batin kesumbat ngejerit primuni suratan takdir nasib diri salah demeni bapane Priski wong duwe rabi Gono Kajeng sing duwe wilayah pelawangan Mimi Haji Kuslina Wongro Bapak Bapak Topa panas-panas sing geni beli nyusul panas seati nahan larang rasa peri nambah dina ngerem ketik jana masih cinta kula rela menderita asal kakang bahagia kadar rindu sering kangen
kemane wis kedrawasan wong junti weden gagase ati langkah sing berung patin kesumpat ngejerit primuni suratan takdir nasib diri salah demeni wong duwe rabe.